Aja ngono dulu. Iki pagi ya. Pagi pemirsa, iki makan ceritanya cek delok. Iya, kuwi tanes nyanyi pemirsa. Bu, gagah Bu, biasanya nek poso ya ora ya pemirsa. Posone ya dekne nyantai-nyantai dolan karo Yaya, yo. Mainan HP. Iya, iki mang kan wis roh nek ora hari puasa to. Ngono wis bingung dhewe. Selamat pagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten ya, kembali. Bu tak masakno sak anune ya. Iki bosok. Iki kudu iki kecocok kayu bukan bosok. Kecocok kayu. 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 Krok ngono. Oh, kemarin dari Mak Besti, aku dolan ning ngene Mak Besti digawani iki. Gawani gedang aku blowai pemirsa. Lah piye opo-opo digiawakno. Malah mak iki dadi aku ngono. Iki lho sithik nduk soalnya senek terong enek karai enek. Loh, ora kabeh ki. Enggak usah. Lah ini lho pemirsa. Ben ibu awas kamu. Ya wis. Ini dapat pisang. Dadi sing kematengen iki saka nggone Mak Besti to. Kuwi iso digawe bolu pisang. Mau ta? Mau. Tak kena bolu pisang ya to. Nah, terus Nek bengi dek dewi ngene. Mbak, kanca nang SMP. Maksudnya kan seniore Pak Utoyo ya. Maksudnya ning Malang ngono. Kuwi ape mampir, Mbak. Aku ngene ya. Waduh, Dik, aku tek wedi Dik ngono maksudnya kan kancaku pangkate dhuwur, aku ki wong apa ya. Aduh, lara sikile. Ya butiran debu yang terbuang cara ngono. Kancaku ki wong jios-jios wong Exxon. Kok Terus umuk tapi tenan kan ngono nek wong ndelok tenan Je. Aku ki masih Exxon lagi Sik lho. to. Ibu yo maksudnya nganggep dekne iki mbiyen kancaku SMP wediku kan mereka kan beliau-beliau iki kan wis pangkate tinggi, ngerti ibu kok kan orang nganggep ibu kanca kan yo ibu kan yo Tak kira yo. enggak umuk iki tenan. Enek sing ning Exxon, enek sing ning Pertamina. Wis enek sing dadi pangkate dhuwur lah yo ning gone jajaran TNI ngono kuwi. Dadi iki ibu ki ya Allah ibu ki wong apa ngono lho pamane didolani iki sampe wedi minder ngono. Minder. Aku nek wedi Dik dolani. Mesti anune Dik Toyo mbiyen kan pernah ning Malang to Dik Toyo. Apa ya wonge dolan Mbak WA ndek ini. Waduh aku ndredeg Dik aku ngono. Kayak sing dolani wong jos lho pemirsa. Padane aku ning wong apa ya pemirsa. Mereka orang-orang hebat, aku ya orang ngaring. Wis disyukuri pancen yo takdire ini udah ya. Aku jadi wedi ditolani iki. Masak nunduk kopu. Udah ke dipiyakno? Bindo ke disambel. Lah wis enek sayur iki ki lho. Gak apa-apa. Pengen nambah ndok. Iki dadi sayur campur-campur ambek ndok dipenyet ngono. Ya wis. Oh iya pemirsa, aku tak cerita tentang kemarin Mas Aldi yang ada yang DM Ibu Yuni. Muni piye? Ada yang DM. Muni piye, Bu? Sik to, tanganku teles. Engko ki nek DM ora tak dono pemirsa lah Bu Yuni gawe-gawe paling kuwi Bu Yuni dhewe sing gawe-gawe ngono ki dadi iki tak dono DM-e. DM-e berarti ning Instagram ya pemirsa ya. Instagram kok endi kan panggone? Iki lho Instagram Oh iki iya, lho. makasih ya. Nah, ini namanya adalah Mbak Desi Des. Ini Mbak Desi Des ya. Ini Mbak Desi Des ini. Bu Yuni itu Aldi, saudaranya gereja sebelah rumah saya. Orang tuanya seberang rumah saya. Memang asli Solo. Saya baru lihat kontennya Mas Dimas. Di kemarin kuwi Mas Aldi itu kan keluarga Mak Damis kan dari Randu. Lah wis lagi nyampe kuwi Mas Aldi wis nyegat ning dalan pemirsa wis dada-dada. Mas Dimas terus ngene, "Bu sahabatku datang ngono." Wis Mas Dimas cek parkir mobil kuwi
Mas Dimas terus di tok ngono lho wis ditunjukkan apa nduk kertase ngono lho. Intan gak ngerti soalnya Intan ndek wingi kan ning gone Seragen ya. Wis ngene-ngene terus aku ngomongku alon pemirsa tak parani. Nek ngomong karo anak spesial kan ya bukannya aku coba cepet anu gak. Yo alon-alon kan bisa melihat dari mimi ini pelan-pelan. Aku pertama wis pelan-pelan suwi. Di balik urung di kamera Mas Dimas ki aku wis ngomong suwi. Ngono? Iya. Mas Aldi, Oh. tolong duduk dulu. Mas Adi. Iya, terus aku dingekno ngene. Oh, kamu pengen minum? Iya, tak jukokno minum 2 ya. Terus suratnya itu dituduhno aku. Pokoknya pertama kan Aldi pengen uang 2 juta. Ya wis tak waca to. Kuwi tenan pemirsa, enek tulisane to. Terus Mas Dimas medun. Terus Bu nanti bisa minta tolong untuk bicara Bu. Insya Allah Mas alon-alon dulu aku waktu nganter Intan sekolah kan ada beberapa yang sering komunikasi karo ibu kayak Ndo, Arif, Mas putrane Pak Ki Komite kancaku kuwi. iya kan sering komunikasi ngono jadi yo sithik akeh ki ora nggak paham jadi kan memang ini yang harus pelan-pelan saurunge pelan-pelan pemirsa tapi kan Mas Aldi ini mohon maaf ngoyel pokoknya minta uang harus 2 juta minta uang terus tak kongkon sabar pelan-pelan ya kalau 2 juta nggak bisa minta 8 yang ini yo Iya betul. 800 gitu mungkin namanya di Solo ada second maksudnya HP second mungkin ngono ya sik pelan-pelan bukannya bagaimana gitu kan jenenge ning sosmed kuwi ngene lho pemirsa jagani walah kok gampang ya ning gone Mas Dimas mara rono langsung entuk wedine iki wedine ya nek iso sih gak alhamdulillah iso berbagi sama membantu wedine kan engko sing liya-liyane padha mak grutu kan ngesakno keluargane Mas Dimas mak grutu padha nggawa kertas kaya Aldi ngono sing njaluk HP njaluk iki kuwi aku dhewe sing nek ning posisine Mas Dimas lagi keadaan lagi pulang panas langsung wis digedor-gedor ngono Oh, digedor. iya tak kongkon sabar duduk dulu ya pokoknya 2 juta cepet HP terus ngono pelan-pelan aku ngono ternyata tenan pemirsa dia asli Mas Aldi ini asli Solo. Oh, Solo. Wes aku ndek wis alon-alon pemirsa lek ngomong tapi dene menurut jenengan iku saya terlalu gak iso alon-alon nggih. Nggih maaf. Wis tak jelasno pelan-pelan sabar. Wis mulai kan. Nyandu. Wis rayu kan lagi di ini kan. Ini misal kan nek ning godhong kan memang tipis ya. Duh, kok cemplung nang ngene kan? Lah ora aku pengadeg keneh adae rono lere ngotak ngatek sikile. Iya wis, nah. Biar paling Intan tak kongkon juga ada yo emoh Bu engko wae Bu piye Bu ngono. Kongkon kan kadang nek pas gelem ya alhamdulillah nek pas gak gelem kan yo aku tiwas ngowo ngono. Emoh Bu nek pas emoh ku ya semoh. Ndek iki perjalanannya lancar kan? Lancar. Terus aku di kongkon kanang Mas Wahyu apa nang minum. Oh, ning Indomaret. Iya ditelepon. Terus aku ditukokno neh. Ditukokno es. Telepon Mbak Indah, Mas, nanti tak transfer tolong jajane Intan. Jak maem. Wes. Engko nang diservis, sampe nek sewayah-wayah dienggo ngetero. Maem kan wis servis, penting iki diservis, bensinnya dibeki dadi posisi motor dienggo jarak jauh kuwi aman. Nek ini aku ya dikei Mas Wahyu apa ditukokno es kuwi lho aku. Es apa? Iku lho, Es tes piye? es teh. Es teh. Ning ngarepe omahe bapakku, anak.
Enak bakul. Enak bakul aku ketelak. Wes ketemu pakmu wis lega atinem. Lega. Ijek pengen digoncekno numpak motor kaya Wawa kaya Yaya Yoyo apa ora? Enggak. Wis lega pengen digoncekno saiki. Mendhe iki nek men Bu, Wawa dek digoncekno ayahe, Yaya Yoyo digoncekno aku dek gak. Lah nek insyaallah lho, insyaallah. Kuwi keajaiban dan ridhone Allah bapakmu sembuh sapa ngerti so numpak motor. Awakmu digoncekno. Ayo kan tak jak kan. Neng brapo kan juga. Ujung ini kita kan tidak tahu ngono lho. Wes ya. Iki icik nyandung ndok. Iya, Sama sekolah piye ngono. Engko tak gawe bolu iki lho pemirsa, tak nggih bolu pisang pemirsa. Enek gedang barang iki tokokno telo. Dadi iso dienggo kolak. Iya, Bra. Wes ayo langsung cus aja. Es, Intan sing masak ya. Tek wis karep plung ngono lho. Duh, wis 11 menit ya, Tan. Walah. Iki ki urung blonjo ki enek sing ning kulkas, enek terong, enek kacang mbek kerai, ki enek tempe godhong ya to. Terus enek lombok, kuwi enek labu. Terus ki ada dari Mak Besti, pisang iso digawe kolak, digoreng. Sing ngene iki sing wis kematengen digawe bolu pisang. Kuwi apa, Guys? Arep apa, Guys? Iki lapi mau beso. Wih. Belum aku. Sapa sing ngongkon, Mbak Ida? Sing ngongkon Mbak Ida? Yo. Mbak Ida piye? Tan mobile lapi ngono. Mobilnya lapi kan, lapi. Ben resik. Masak apa, Ma? Enggak banter Ibu. Wah, walah ya. Banyune tek ngono. Sama, Mah, ngono. Sama leh, Intan malah wis mateng kok. Padha. Wis nduk, wis. Penting teles. Dene pet tumbang ke banyu kembang. Iya nggonem ya nggonem dihadiahno Mbak Indah. Nggo awakem. Ya urung Mah, urung Mah, dekne ape ritual pemirsa. Anu ben paringi slamet. Happy dinggo menyang mulih slamet. On jerone diresiki. Nek Mbak Indah ku jere kon nyalonke, salono lho Bu ben ambune seger. Nek pas dicuci ning cepu kan jerone ya dipaku meh pemirsa. Dadi mulai ambune wangi ya Tan ya. Titip mang lho Nduk, titip Mak Jandok ambek Paneli. Lah nek pisang kematengen ape tak konggone Mak Besti, ngene Mak Dames ape tak gawe bolu. Kocone diresiki. Sesuk nduk nek wis repa wis longgar nduk diumbahno. Diumbahno ning gone cepu Melo aku. Iya. Tempat pencucian mobil. Dah, bisa? Nah, iki ceritane memanfaatkan ya, Nduk. Ya Tan ya. Memanfaatkan pisang kematengen. Ya loh. Pisang kematangan dari Mai. Loh. Siji. Maneman. Nanti blonyot. Ayo Mas Al, jere penggawe roti mbek Bude. Gak. Pegai. Yo. Males. Yo nek pas gak males lah, awakmu duwe ide roti opo. Tapi enggak dilalang iki. Piye dijur ngene lho, Tan.
Wes mak besti. But dan betul kena. Yo nggih roti-roti. Nggih. Tak kok kresek kena tunggalin nek. Iki dijur ngene tok. Iki tok ora Mas Alba Intan kuwi. Ketok jenenge. Iki loro ndoke. Paneli. Masuk paneli. Lha apa? Masuk paneli. Lha apa? Terus iki tak kei susu coklatan. Nggih. Sange. Iki lho. Tak kasih susu coklat. Iya toh? Tuh. Kasih garam sedikit. Tak tambah susu coklat. Ben mari gurih. Karena wis enek susune. Iki gulane gur tak kei sithik ae ya. 3 sendok saja ya. Wes. Manis kuwi. Bersih kan tak nggo ini kae. Abluk sampai gulanya tercampur. Iki soda kuene cukup ya, sak pucuk sendok dok ya. Sak pucuk sendok ae. Terus ini kasih 7 atau 9. Iji, loro, telu, papat, 5, 6, 7. Wes cukup dok. Wes ngene tok terus dikukus. Ngene tok Mas Al, iki Mas Al gawene nganggo apa? Dikukus toh? Wes ngene tok dok, iki terus dimasukkan. Terus tau cepet terus dikukus iki. Nek ngukus iki kudu ngenteni wajane krengseng-krengseng. Iki dikeki tutupe kuwi ditutupi nganggo apa nek ngarani serbet. Lho ngene tok Mas Al. Bisa mbok praktekno ning pondok. Kono kompore. Kono kompore. Gak napa? Oh, Nek kompore. gak enak kompore. Nek digaweni kompor ke omah lho iki ditukani apa ora, Leng? Hah? Gak ditukani karo Pak Ustaz gak ditukani. Kompor yang cilik ngono ki sapa ngerti ya, kadang kan bengi-bengi pengen. Tapi al olah ora nyetakno kompor. Nek padha gede-gede ora apa oleh aman lah. Saiki kompor ngono ku lho Le, sing kompor apa? Nganggo gas ngono ku lho, gasnya gas cilik ngono ku lho Le. Kompor portable ngono ku lho. Wis dikira-kira saja ya pemirsa. Kok buka ilang ah? Iya lah. Paling ya 3 sendok lah. 3 sendok itu ya. Nek gak ya margarin cair. 5 sendok ya apa-apa. Wes ngene tok pemirsa, terus kita kukus wis dadi. Ini sebelumnya udah dikasih blue band. Pulpen. Wes diluk tok. Terus malah terus Mbok pateni. gongi. Gai, aku Wes. ratus. Ngene kan. Ngene tok Mas Al. Nek pisang nang pondokan pisangnya kematengen iso mbok gawe ngene. Berarti ngene. Oke, wis dadi. Wis sedhik tok wis dadi. Nek tamu-tamu dayoh-dayoh pengen cepet-cepet tak gawekno apa ya? Wis gawekno kopi. Gawekno bolu pisang. Wah, wis cepet gitu. Aku pengen diceritani pemirsa. Mbok diceritani apa? Enek apa? Ayo, tadi yo. Ora usah mlayu ah, Nduk.
Abune majah itu. Abune majah. Ketoke majah lho tenan. Lho. TikTok. Apa? TikTok. Enak apa nek TikTok? Iki gini bapakku ki. Oh, ledek ketinggalan. Heeh, sing deke Mas Ben. Oh, Mas Wahyu. Ya wis ben tutup neh. Tak kira kita enek berita apa? Tak ceritani, Bu, tak ceritani. Enek berita. Berita apa? Jebule dispenser ning Guri Keri. Yo gak apa-apa, sesuk nek Mbak Indah nelpon mbutuhno mobil meneh yo. Ben diantarke ngono lho. Siap, Grak. Siap. Gara. Istirahat di tempat, Grak. Istirahat parake ning Guri lah. Ngene. Ning Guri. Maju, jalan. Kuwi lak hormat sing bagus ngene ya. Ngene. Ya kuwi nek pas upacara bendera. Tegak, Grak. Tegak, Grak. Maju, jalan. Maju, tangane 2. Lah kok piye kuwi? Loh. Gerak jalan, Dok. Jarak-jarak. Mosok gerak jalan ki sikile ngene iki bareng iki piye? Buka iki lho Iya. sesuatu. Buka sesuatu, Dok. Apa sesuatu le? Mbah kuwi anu, apa dispensere pakane Keri. Pasti bapak apa saiki? Tapi tak tekoke wis ora pengen digoncekno, Nduk. Ndek iki lak pengen digoncekno ben koyo Yaya Yoyo koyo Salma. Saiki wis ora goncekno popong lak ya wis padha ae. Wis ayo pisangnya wis mateng porong. Kita lihat pisangnya sudah matang apa belum? Nduk. Kita ambil. Panas soalnya. Pluk. Udah matang ya. Sek, kita coba sini. Itu apa? Roti bolu pisang. Loh, lah kok kamerane Bude lah kok penceng? Sek. Kene. Cek panas mongah-mongah lho. Cek panas mongah-mongah. Ambilin ya. Ambilin ya, Dek. Oke. Nah, sik. Lah kok enak iki? Ada apa itu? Pisau. Yes, bismillahirrahmanirrahim. Coba ya. Mau panas. Panas. Sik, didamut sik lah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Bismillah. Empuk enak masak. Enak banget apa, Dok? Punya siapa? Punyaku. Nek rondo adem malah walah. Enak iki, anget-anget lho, Bos. Ini pun pemirsa demikian ya cerita pagi ini. Coba enak tenanan. Doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga saya sakit dan parah sembuh. Untuk pejuang garis juang semoga nanti berikan momongan yang saleh-saleh ya pemirsa. Kami pamit dulu ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus. Enak. Enak banget.